kaya tunggal jati karang apa kowe biyen nate kandha marang aku janjimu ra bisa nampa tresnaku sing ketuwur manggung pinarake mawon Mas. Bagir manggung pinarake mawon. Bebasan manuk mabur sing dhuwur. Becik. Iya. Becik katresnaku. Liris ora keprungu. Lat ampe duweku. Waro sapa sing ngirimi pranyata sapa kowe wong sing tresnani ning kene kowe kandha tresna ra bakal mendhok kaya kekapalan kaya tunggal jati karang mongko nate atimu ra bisa nampa tresnaku bener pandukanku kuwi kabar kleru mangku kang mestine mbok aturke marang kanyapa bisa ndedonga nyuwun marang sing kuwasa pukul ngrake tresna bisa tuwa